Sereping Sarya Gantining Carita. Sereping Sarya Gantining Carita jumudhing Prabu Kulana Sewandara kang wijil saka ing Kadipaten Bana Raga. Ijo. Senget tokak wotet tengah yang papat pagararan. Menikoto warna negeri sang pompokan dibali porokat dan putro. Egal tasi wotet salam peting panti busono ya wotet salam peting pagedongan. Kata warna nanding orang nyolwati bujangan nongil mas patih ujong wano kamu minum kata tungguling para perjurit sampai ikan di batin batin narakin kan dan yuku tani cang para buklono silat dulu Garet marang wadya bala tumuju teneng salam penting wana lodaya ya wana lirung baya. Kenya tumuju wonten ing Kadipaten Kediri samya samya. Ambah ora jroning wana kang gawat kaliwat bebasan satu para tumekane pati jal momoro mlayu. Wono kang gawat ora nate diambat dening calon manungsa nane mung jin setan priprayangan ilulu kondur wulan tetekan. Oga kewan kang sarta galak. Ingkang kene negeri perkara mati singa kumbang. Iya mati jata sura. Kang wirang kata tadi sang Prabu Sima Barok. Kathah para raja sewu negara kang ayunaken warang saka langit. Kalebu para raja kang wijil saka ing Wanarobat. Kata-kata lumpet datat kalikyat. Sang Prabu Kulana Sewandana ngetepake para prajurit tumuju ing Kadipaten Kediri. Saya menengah lampai warna jerit kang tumuju ora sadrene wana kang nebar gondo kandaning lisa jaya katon. Sorak-sorak anggota rupu suara ning para prajurit kang samya nderekaken lampahe ngrejo mati bujang kanung ya mas pati bujang wano. Oh.
Gaja saming asumot ang salap penting monro lera boyo rokan sirip penting alas lir kenji boyo makimu sedang gala keridan di kau tamat telah kegerat dan kaprat jeritan Kristian ning songgo langit Mitra Wijaya Putra dasar prajurit cekti paham baru berkuti pawaksana pilih tanding basan ora dikrik warang kondang isen-isening wono lerboyo os abot-abot ingin nyumun di kewajiban yang para ratu gustini sumari kayu sokol langit antar bendi kiri patung boyu monopoto kiri patung bayani sokol langit sintar ikan sakit wujud takit tontonan ikan jangka dari nanti motor menikah ikan penitipun suhitan ikan diokarwo salam minipun Wijaya Putra Good.
Alon-alon waton kelakon kremet-kremet waton selamat. Yo.
ayo. Ia, oh oh, ia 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 ia, yok yok yok. Petra Wijaya Putra. Piye piye piye. Kuwi nganggo mic kuwi. Mic itu kok. Mic kok. Kaget-kaget ya. Ki diapakno ngono kuwi. Kancamu jempalian kon baduk kok ngono. Ngaget-ngaget ya. Ku dekek sik kok. Awu. Gak tete ta. Kok jendak no? Yuk, kita mau bujangan. Hei, nyok. Lakah kaki kancan jempali anok. Pengawas. Hah? Kok enak? Dadi pengawas. Wah, bongkok kesertan aku wis. Apa atene, heh? Apa? Lah yo. Goreng ambek wedi wae. Lah kakekne. Sing ngon mangan ya sapa? Kancamu mari-nari-nari atraksi. Kon lah apa di kono? Wis ta rek. Sapa? Aku gak iso dhewe goblok. Dari sapa wae? Aku mang dirasani ibu-ibu ngono. Ngok, aja mangan ae. Nduk aja jempalian kapok, batinku rasane atiku, anjen aku gak iso. Batin kok ajane gak iso. Wengenan iso sarto saiki ngomong gak iso kok. Iso. Alah. Dicoba mesti ngono. Ah, nyuwun tepuk tangane. Damel Mas Bagus Sales Pampers. Ayo. Ayo tepuk Mas. Yeay. Pengganong asal Jombang. Bagus Sales Pampers. Atraksi Manuk Dali. Lah kancane apa? Jangan ngancang goblok. Eh? Oh, ngancang. Pukul Mas.
kayak roh. Kan jurit gue juga kayak roh. Wis enggak. Erek. Kali iso nyanyi ta opo ngono? Ora iso atraksi kok ayo manuk dalu ngene iki. Anake wong engko bengi girap-girap. Kon kana. Lapo? Lapo? Antum men. Aslinya rodok selenting-selenting asline. Lah yo. Iki lho. Yudit anak jeneng cilik yut. Enggak apa-apa. Engko gampang ana sing ngramut. Atamu bojoku cek meger-meger. Masih mangkokane pecah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rabu masyarakat dusun. Mamak Bancang, GG. Bancang, Bancang. Us bener kok lapo kok. Kon mesti mulo sorar iki. Bancang. Lancang. Iki kok men dadi rek wong iki rek. Inggirno ngono rek. Jarane wis mari demite jeruk kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh masyarakat Bancang, Kecamatan Plandaan, Kabupaten Jombang. Nggih, matur suwun sanget pun kula sak rencang rombongan jaranan Mitra Wijaya pun rawuh ten mriki nggih, matur suwun sanget khususe keluarga besar Bapak ni arek-arek nggih. Bapak arek. Takoni. Acarane opo sih? Acarane napa, Bu? Nyuntik no apa? Oh, alah medhek kucur gak ngomong ket mangkon. Eru aku. Acarane Wali Matul Kitan. Bapak sapa? Bapak sinten, Bu, sing dikitan Bapak sinten? Apa sih jeneng? Paranono Rono takoko. Oh, iku sing kowe tau. Oh, sampean. Eh, aku biyen. Eh, antur gowate. Ben, ben sampean tenang bareng nakal nggih. Jenenge sapa? Takonane jenenge sapa? Oh, krungu akon. Sapa? Ngateri. Eh jenenge bebekmu? Hah? Sekolah kelas piro? Hah? Ah, takon umure piro? Rono takok iki sing apik. Oh, 13. Bapak iso apa jenenge? Baik, aku takok temu kan. Lah, aku takok bapake kok e. Nyuntik to. Nyuntik to. Bu Sri Utami. Bapaknya jenenge Sutikno. Sutikno. Sutikno, nek Sutikno ku Bu Utami. Oleh sang kira. Oleh sang aku. Ya ora ae. Takonono dhisik. Goblokan. Wis ngerti goblok lha kok ditakokno. Ditongakno dhisik. Ketane iki wis mulai turun nih. Muga-muga Adik Fahri dadosa ingkang yuga saleh. Bekti marang wong tuwa. Berguna bagi bangsa dan negara nggih. Mboten pareng nakal taat agama nggih. Nek mbekan nakal kene nakal namas karo niki bedentung nggih. Damel warga kini kula muga-muga kathah rejekine. Dijoke blaine.
muga-muga sing rondo ndang kantuk jodoh, sing dudo ya aja mesulok, ya rasakno ngono lho. Wis mulai turun air soalnya. Gagajakan wonten salah penting pon oleh Raboyo datang kanyo nonyono kasaru meratan nikmati singo kumbang nyo sang perkyo lewati
orang ngira ranyono jebulono jalmo manungso gogah isan-isan yang wono adadita oh akeh para raja kang padha gelar gendera umbul-umbul yang pating kumlebat nyasak jroning wana padha arep nangendi kowe oh oh apa padha nglamar wong ayu saka ing Kendiri lan dalaku aja nganti keri ora watu jaring bakul sinambi wara yen to Kendiri ana mesti kaning wanudya kang sulistyaning warna nadyan to wujudku mung pantheng sora ora kalah para raja sewu negara wae oh pas mingkar mingkur karo Tanyo Singo Barong Akarono Karanan Barati Siwi senawang resmine gitu si nopo seno karato mereka tarato pakarti ngelmu luho kang tumraping tanah Jawa Senoko sirata hati Singo sapa kang wani ngalangi aku ane sedo ane lara apa pocok ing tuwa besok wani saiki wani
senadyan kadang ditemu dora kekang sa rambo yen serono ra percaya yen sing obarok kang bakal angayoni sak jakah mong sebut baik panges tubuh kok kali sing sapi polong sayonara sampai barat jumpa pola sayonara sampai barat jumpa pola. Buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Gelang si batu gelang, rawa rumput si rawa-rawa. Marilah pulang bersama-sama. Bangkatan dengan sambut kata gerakan bukit wakil bangkatan jumpa kamu dengan satu lagu tersebut. Agur kalian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur suhu.